Salam rahayu kagem sedaya sederek-sederek ingkang sampun kersa mirsani video sinau Jawi. Video sinau Jawi antawisipun inggih menika sinau masak, sinau usaha, mlampah-mlampah lan sak piturutipun. Nyuwun pangapunten saderengipun menawi kathah kalepatan asalipun kula matur wonten video menika. Menawi wonten saran masakan sederhana ingkang saged dipun praktekaken wonten video menika, monggo dipun serat wonten kolom komentar. Matur nuwun. Wonten wekdal menika masak balado jengkol jeruk wangi. Bahan-bahanipun inggih menika jengkol ingkang sampun dipun godhog lajeng dipun geprek, lombok kriting, lombok rawit, brambang, bawang, tomat, sarem, penyedap rasa, gendis pasir, minyak. Jengkolipun dipun godhog rumiyin. Menawi sampun mateng, dipun angkat, dipun geprek utawi dipun penyet. Bumbu-bumbunipun kejabaran jeruk wangi kalih sereh dipun ulek utawi dipun blender. Dipun siapaken wajan ingkang sampun dipun paringi minyak. Menawi sampun panas, bumbu ulekipun dipun lebetaken. Dipun gongso dugi wangi. Lebetaken sarem, penyedap rasa, gendis pasir.
Salajengipun dipunlebetaken serai kaliyan ron jerukipun. Jengkolipun dipunlebetaken. Dipunaduk-aduk dugi medal minyakipun. Menawi sampun saged dipun angkat. Dipunaduk-aduk dugi medal minyakipun. Menawi sampun saged dipun angkat. Balado jengkol jeruk wangi sampun mateng, sampun siap, sampun saged kagem dhahar. Matur nuwun kagem sederek-sederek ingkang sampun kersa mirsani video menika. Kepanggih malih wonten video salajengipun. Bahan-bahan lan koleksi video sinau Jawi monggo dipun pirsani wonten kolom deskripsi. Menawi wonten saran resep masakan sederhana saged dipun serat wonten kolom komentar. Matur nuwun ingkang sampun subscribe, like, komen, ugi share. Matur nuwun.